Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, yo. Mangga pustaka Jamus Klimasata wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratune kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki omong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Klimasata kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawais wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ngembet dateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar, kula ya ora apa-apa, matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh, Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Klimasata. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Klimasata. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput nggone nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Bila negari Ndarawati ketaman welaing Jawata lan ingkang saged ambirat pagebluk menika kala wau kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila Yayi. Mboten nama kula menika badhe ngetingalaken lelabetanipun Yai Kresna babar pisan boten. Nanging sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Seru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Mugi kepareng nggalih Paduka Yai Prabu sak kadang kadheyan kepareng suka pitulungan mring kadang kula Yai Prabu Ndarawati. Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu sanget boten nginten bilih negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Namung kemawon Koko Prabu gandeng Pandhawa menika mboten Puntadewa piyambak nanging klebet Werkudara Janaka lan kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Menapa dipun keparengaken kula tetarosan rumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun mriku langkung prayogi Yai. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Mestine Siadi wis midhangep apa kang dadi ngendikaning kadang Ndarawati Yai. Yen pancen Pandhawa dadi sarana padhang lelakon ing Ndarawati, Werkudara mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang, aku ora bakal selak. Waton kuwi dadi sarana padhang lelakon ing Ndarawati. Semantun ugi kula Koko Prabu bebasan kadhawuhan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak. Waton dados sarana walinipun mrojing Ndarawati. Semantun ugi kula Prabu kadhawuhan beto barang ing awrat tuwin lumampah ingkang tebih kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyanipun mrojing Ndarawati. Koko Prabu wonten maring adhawuh Yai midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng andhawuhana menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa unta sak kadang mboten badhe selak. Koko Prabu waduh Yai matur saged ing panuning tanpa pepindhan lan mugi andhadosna ing kawuningan menapa ing sampun kula aturaken bilih kula nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa menika cetha wangsiting Jawata ingkang sampun kula tampi bilih
negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Saged berat mendung ingkang tumanduk wonten Projeng Ndarawati menawi sakmangke para Pandhawa maringi ngampil pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada kinarya tumbal wadaling Projeng Dwaraka Yai Prabu Ngamarta sidhemadaning Pasiwakan Agung nalika semanten nampi pengdikanipun nata ing Ndarawati sanata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma handadosaken legeg jroning driya datan mobah datan musik nganti kaya Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas sumara cahyaning nata ing Ngamarta nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring wong ngaganten wardu jare makerja nginang durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping wuri keseban punamu apa to kang dadi dalunane ora ana macan ruwang rangking gajah meja saka wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel nenggih putra kinasih kula Semar Badranaya Ki Lurah Petruk Kantong Bolong Sumawana Ki Lurah Bagong ing minggah Datulaya karya cingak kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun Panakawan mboten pangling Petruk kaliyan Panakawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Ubatara Wayapura jagat nuwun sewu Yayi Petruk lan Bagong menika kalebet Panakawan paduka Yai Prabu Darmakusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken Petruk kunjuk ngersa paduka Yai Prabu langkung saestu wonten ngatimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan ngabiyantara Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu mugi lenggah ingkang langkung mrayogi inggih Yai mboten angestaken dawuh Panakawan Petruk sawise satata ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsaning ingsun Panakawan padha kanthi harja sak pratamu Panakawan Petruk nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun tinepatna ing tulak manu kula nyuwun mangapunten ing sak kalangkung kathah menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subasita jernyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten Panakawan ora dadi ngopo padha raja sak praptanira tansah pinanginganing kawidadan niring sambi kala sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabdiipun ing Abdi Petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula Sangnata Prabu Darmakusuma Petruk Kantong Bolong ndak tampa ora liwat pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan sinuwun Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira Panakawan nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing lodune dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang pasang Kalimantabe tulak manu dumawahing tawang tuwang gong kok mung mubeng wae iki piye to amit pasang Kalimantabe tinepatna ing tulak manu dumawahing tawang tuwang wis kuwi cukup berkah pangetunipun sinuwun Prabu Darmakusuma wilujeng nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda iya Bagong kemarang kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha raja sak praptamu Panakawan Sinuwun Ndarawati iya Panakawan niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Panakawan Bagong padha raja sak praptamu Sinuwun Kresna iya Bagong wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan Petruk padha raja sak praptamu Sinuwun Mandura ya wilujeng den bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanana nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong padha raja sak praptamu wilujeng Sinuwun Mandura bekti kula kunjuk ya tak tampa lan aku arep ngandani karo kowe ngandani napa kowe iki Panakawaning ratu kowe iki Panakawaning para Pandhawa mesti wae kowe kulina saba kraton nggih
Sesuk menenek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Kyai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Kyai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Kyai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh bareng kowe derajat ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah ming ngene kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih, nggih rasa getak-getak to. Kula niku ya menungsa padake aja digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darmakusuma. Kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jer nyatani sepuh Bagong tinimbangane Darmakusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono kuwi to, Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandhani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandhani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandhani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu bareng. Ora edan. Petruk, dalem Den, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konco, ya Petruk Bagong. Nuwun Ndara, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konco nggih Den. Ya, aja celumetan. Iki ning keraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Nune nggih. Petruk Padhararja, wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya, Petruk. Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya, Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya tak tampa Petruk. Iya tak tampa Petruk. Bagong slamet Bagong. Ponokawan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nereng sambikala sowan kula tebesake rubeda bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar kepareng matur munjuk kersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petruk apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka sanata. Ponokawan Petruk bener nggih. Jar nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur, mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ngginakaken tata krami sowan ngabiyantara ngersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan, mara gage matura. Sepisan kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke opongane Bapak Semar, mengke ndak ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta kuwi kepiye? Ngeten. Undhak ing pawarta menika upaminipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos
Sakmangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petro, sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Menika sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun paring pangandikan. Punakawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika, bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Nah, kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine Gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak. Pak, ejane eneng ngopo? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petro. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku Gareng karo Bagong tak budidaya mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten dinten ora tau dijar ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petro. Terus paring pangandikan. Petro, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke ming derajate ngaceplik. Ning kewajibanku abot. Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa. Sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning negara Ngamarta. Nganti iso mujudake negara Ngamarta menika sesebutan Gemah Ripah Loh Jinawi, Karta Tata Tur Raharja, Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu. Peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petro, nggih. Menomersatukan ki apa? Wis lali aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Tru? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha gejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula Ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon,
sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Merga Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta. Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis, nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawanga to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa Sobi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku mbangun panganganku ora mbangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mriku uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengin mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengin bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Merga ngene, Tru. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sadikon kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening Bapak. Mongko gegayuhane Bapak niku luhur, gegayuhane Bapak niku apik. Iya Petro, nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Ponokawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro. Aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petro. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Ora sandadaku ki anggunung tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kaperluane negara. Mulayu Petro nun kandha bapakmu yen kanggo Prabiya. Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk 1 proposal. Petro semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petro kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu Petro. Yen perlu kasatriyanku digadekke dhisik ora apa-apa.
dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gayane luhur Petro. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku engko usulno bapak ya. Usul kaya apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Oh. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT. Halo. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku kok dadake bendahara. Iya siap rasa kuwatir. Petro dalem nanging ewuh kaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggalih Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuh kaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik Nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pernatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Loh. Ana apa? Perlu durus lho tra iki. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebab arep ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebacut nembung. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Mu iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Merga Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek ngatur dunadung kaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo? Panggen kula munjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong? Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, Kuwalik. apa to sebabe kadar being para kawula amargi kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge dumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten riki niki perlu dipetung, perlu diglejah. Ngono lho Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir. Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura,
Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Sakniki kula tak takon, niki alon-alon Lik Rembug mendho cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, Ratu kok dihe. oh iya lali. Gong ora ngajar, ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Negara sing ketunggon dewa sinten? Ndorowati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaan pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, Pustaka Jamus Kliwasada ajeng dibeta teng negara Ndorowati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek Pustaka Jamus Kliwasada niku dienggo tumbal teng negara Ndorowati, ateges Pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, Iya. Isih ana. tesih niku nek gelem ngomong, ampun tekan ku setengah loro. Ning kula cupliki sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sewu, jaman sakniki niku ana tetembungan gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ayo. Mangka Pustaka Jamus Klimasada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan. Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya
Adinaya apa ora? Nonton kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembet dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput gane nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake Permana Jati sinuwun. Kowe lek ngomong ki nyocok penggaling para pepunden, nyocok penggaling para nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe nyias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndarawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndarawati, kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndarawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong kae dilikke. Bagong kae dilikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono karo Ratu Ndarawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan gedhi bal 17 wong elek nyala mripat mung kere. Kok wani nyenyem marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu Daden mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedhi bal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungsa ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen karo nesu nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu-nesu, gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen no pancen wis tok ajange jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to karo wani karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo warasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atase wing derajating Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kom? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Truk. Wani, Truk. Lah iya. Bapakku metu ngomahe joko ki kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora Tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima.
Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijiki kok ora. Kowe marahi kok ngono. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Drungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan iki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane pajake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek cengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja sungaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, tok terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampeyan kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampeyan kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentala ngunekke bapak Gedibal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringana sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak naik pos rondo, saiki ndi nyatane? Hah? Wangsulan. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Guen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar kowe. Terus ora iso omongan to Sandra. Ketap-ketip gleleng pajake Petruk S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe ora. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Madura Prabu Baladewa. Petruk. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedaning Baladewa? Menang kaya pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepeten kula radung. Ora paham. Kowe ngerti apa? Lho. Saya ngombe terus nggonamu cilik, nggonaku gedhe.
ngawur. Gunamu cilik gunaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedhe sing kaditaning Baladewa? Menang bayang Pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu, kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang, kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu japa? Ayo, metu japa kula tandangi kono. Aku karepe dhewe kono. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Sampeyan metu karepe dhewe to. Iya, Bagong. Niki kan digandeng wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula niku anti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petruk perang kula ya kudu perang. Petruk mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, pokoke gawe kisruh. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih. Medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisruh kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat. Kono Petruk karo Baladewa, aku karo Sinuwun Ndarawati. Bagong, Nun. kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani, Aku ki ratu kok ora tok basani. lha meneng kowe iso marahi masalah kok. Lho, Masalahe apa? Perkarane apa? sampean kon dadak nyilih Pustaka Jamus Limasada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Lah kok iso negara Ndarawati ke taman pegeblok? Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantahi angkara budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Ora usah njaluk Pustaka Jamus Limasada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine Pustaka Jamus Limasada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwikan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petruk mungsuh Baladewa, Bagong mungsuh Kresna. Kowe lah dalah. Wani tenan karo aku. Iki meng nggethokan lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku. Wah upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Ning sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipeng-pengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, Kar takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi. endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan nek kowe. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Dikapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae, Pak. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petruk mengke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Panakawan sing ati-ati. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Ndarawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih.
Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo kok Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun ya, Den? Yo, sing hati-hati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing hati-hati. Ndara Kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing hati-hati. Iya, Bagong sing hati-hati. Yem aku njaluk pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahi. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, niku ora bakal iso kelakon tentrem nganani. Iya. Mergo Petra niku arep neson, ning sing diwedeni mung Iki sapa? kula. Ora ngono. Nggih. Pun ngoten mawon sekecake Iya. bareng. Iya. Pun ya Sinuwun. Iya, sing hati-hati. Pun ya Den. Iya, sing hati-hati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya, sing hati-hati. Ndara Kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong sing iya, Bagong sing. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra. Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis Petra kok angel. Dah niku nganu atensine sok 250 tok. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya Den. Iya. Pun ya Ndara. Iya, sing hati-hati. Pun ya Ndara Janaka. Iya, sing hati-hati. Ndara Kula Sedewa kula pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Ya ora usah nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit aku meng nyeritrake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya ming Ndara Pandhawa. Nggih ta, Den? Iya. Bareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Iya. Ndara Janaka. Embuh. Lho. Kok embuh? Pamit bola-bali. Koko Prabu, ana apa Dimas? Mbeta arta sekedhik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampenake dhewe. Ora sandadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho, aku sampean padha karo ngina kalih kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggep kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono kok dunekke njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto? Ora. Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, Aku ora duwe Bagong sesone ning Karaka Dempel tak paringi. Ndara Kula Sedewa. Aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jem kowe ngesak ora ya 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe rung dibalekke kok. Kalingan Jana. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sak penake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Temburi dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok bang ora. Oh ngoten mawon nggih.
Duit kok manut ora mesot ora dedel sithik-sithik ae. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yayi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Lilanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negaring Amarta menika dados ajanging pasulayan menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yayi. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Dimas Arjuna kula paring adhawuh. Werkudara, nggih. Mara matur Yayi, pun Kakang bingung penggalihku. Krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya, semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora ketamung sekelimah kudu apa ingkang pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Wola Wali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara, ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarna kang padha sebo ya Werkudara. Ya ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja ngantun ing kesempyok ing aradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanata saka ndur kedaton jeluk saking gambar kentara kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngambil patraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata lamun ngatinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Piye kok mlayu truk? Piye kok mlayu tantang-tantangan karo Prabu Baladewa tak tutke nang mburi kok Prabu Baladewa ngidul kowe ngalor ki tenan ora sida gelut. Aku le mlayu ora perkara wedi karo Prabu Baladewa Gong. Terus aku ngerti Sinuwun Mandura kuwi menggo dalan terus ngawe karo anak-anak Pandhawa, utamane ora pangling putrane Ndara Werkudara komplit Ndarantarja, Ndara Karkaca, Ndarantasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tok sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno. Kuwi mbiyen sing momong aku, sing gula wentah ya Petruk, bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-sini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur ta, Truk. Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya rasah mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Heeh. Aning nek nganti aku musuh Raden Karkaca musuh Ndara Antarja Ndarantasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane kok. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa, Truk. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong nang Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk.
Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulai, kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petro nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isen aku nek mulih. Nek kan mulih dhewe kana. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis ta, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa asik kate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Galukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petro metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis Tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburimu ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya.
Antasena ta kuwi? Oke, ra masalah. Milujeng Den. Slamet tekaku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh iki sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun ki nek Ndarawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten iku sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora kataran gedibal 17 wong elek nyolong mripat. Mung kere, mung dapur ke Petruk wak wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika berkah surukan sinuwun Ndarawati. Panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula nekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Nalendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Oh, sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari. Jawe ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ora sida mbondo kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe, kon mbondo kowe. Nek ora iso mbondo kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Siraku kok migren ya, Truk. Mudhara ana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ayo mudhara ana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih ya pripun? Lah kula terus njenengan ngewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garuwaca, Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha ta? Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke. Ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kosek. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih.
Ngono bae tak tinggal. Nggih. Ngopo, Gom? Ming jajal kok. Oh, Median. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ra rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ra rugi ya ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Kang. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Karena wong kedurungan ina lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawatan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro karo kanca tekan kene lho. Lho, wah saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya. Bekti kula kunjuk, Den. Tatombo. Bekti kula kunjuk, Ndara. Bagong Tatombo. Wonten menapa? Biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan, Truk. Golek neraka. Truk. Tukokno iki, Truk, tukokno iki, susuke PN. Biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe aku ana ing papan kene, aku bakal takon karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh, badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora sandadak kakehan guna tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancat pundakmu, tak untir ndasmu mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung. Kadung kadereng momong. Mak tratap kula, Den. Tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap, Petruk. Mapalo tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den. Niki sirahe wong tuwa. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngonekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundhakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa. Nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa, ning ukarane sing penak. Sakit hati kula, Ndara. Sampeyan ketika kaya ngono ya ati kula kaya ngono. Kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan duit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Ilere truk celewet.
Kaya ngati-ngatiku lara. Nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni nek rasa nganggo ngetokke ukara kaya ngeten niku. Mang mateni. Kekuatan kula sepira to, Lara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula manguntir. Manguntir, mang pateni mboten apa-apa. Ning apa terus rampung perkarane sampean mateni kare kula? Sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampean. Upama Petruk tekan ning pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene Asu, Truk. Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Truk. Ya iya, ya. Aku dingengei ya. Nah, musuh jajan dhewe-dhewe ora. Mau kaya njaluk sangu karo ndara-ndara Pandhawa, ora ngekeki do cethil-cethil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petruk e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Truk. Ora kasar ngono kok jero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Nek ping 4, Ah berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. heeh. Dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Udus. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja kok jedul saking jero bumi? Goleki Petruk. Nun? Goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal kok. Truk, sing goleki iki kowe. Aku tak leren yo le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasan nek aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petruk, aku krungu. Wah, Truk. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napa ketemu? Ata pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petruk e, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sak kepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho,
Kok malah mripatmu mendeli? Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik nang ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat bidhi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep bidhi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kleru muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake jajamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Masa ora wedi kowe? Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tanganake ra wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati ngono nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya mung ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki Sang Hyang Ismanta, Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangen telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Kena tekane diadamu jebol tekan geger, mendonong wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho, aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol diadamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nek le wedi ki ora aku bar mangan batang kok, Tru. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya, aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho, Gong, kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk ki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan.
Mulane bareng tekan kene tenan aku nyawang Petro rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Oh, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petro nggih. Tindak mriki ajeng napa? Diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk awi mumpung urung metu kringete kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota wah cencang jenggot kroncal cencang tampar gantung cengelmu kowe gong gantung kok cengel men ngono ae siat lho ya ayo wi maju li wah mutar dening Gong yo oh ati oh yo as